ngandelora mergo saka omonganmu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan nganti aku wani karo Sinuwun Mandura iki mergo mau mapane ning Ngendatuloyo nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jireng getih wedi mati ning jane bareng tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duren upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa diwaneni karo Sinuwun Mandura mesti mudhar tenan. Terus mulih wae yo Le. Mulih nanti, mulih ngene Bapak matur karo Bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek Bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek Bapak kagol atine aku tak takon karo kowe, kowe piye wis coba. Mongko Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo pustaka Jamus Limasada. Bapak meng guyu. Ning atine Bapak wah keloro-loro to. Sapa ngerti iso ngerti atine Bapak? Ngibarate gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa. Ora mung wong loro saudara tentu saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka. Kaya ndek pethel. Pethelku nek mungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku pertikelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki sapa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anak iki berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya karo Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong. Mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak kuwi tok sepeleke kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora lha aku nek dadi Semar nek kok ngonan anakku aku gelo nah artine bapak ya kaya ngono kuwi artine Semar ya ngono kuwi terus iki piye Baladewa diadepi kowe ping rung tak kandhani to kowe iki ming rung tak kandhani Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Antasena tak tonton saka kadoan dawuh anak-anak Pandhawa kon cekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Ha kowe wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wes kowe nek arep mulih-mulih ya. Lah kowe arep ndi? Aku arep lunga. Lho. Ora metuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora metuke kok, masa kon metuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro to. Oh iya, wis niat tenan iki, niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep ngrangket karo kowe diwaneni. Kowe iki menungsa uduk kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe? Lho aku ngene kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok, Tru. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kancane mengko kok ora omong karo kowe, omong sapa? Aku ya ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak ning mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos, mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena Gatotkaca Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe napa piye? Wela. Wani wae, Gong. Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen paitaku bener, Truk. Aja kok jamak lumrah tita. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, jangkeme sing apik lho. Nek diwone mudun tenan piye? Wani putan apa? Wah, iya. Ha iya. Ya aja.
aja kok menungso demete aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut te cangkem putra. Ngono nek Bathara Antarada medhun tenan. Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ayo. Ning wani tenan. Wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira do ora kena jak guneman, aku disasmitani tru. Jawilen tak sikat kabeh. Wah iki. Ki seneng kok ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli. Rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Yo, kene. Tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jahi rembugan apik-apik nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Namanya mungsu anak-anak pendawa ya sepira bangkane. Tengok budi gini kok. Oke, oke. Jaman aku tak udut sih. Iya. Entar senoe kecil. Iya, iya. Ora usah sumbar sih to sing dadi nyatane sih. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Iya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Iya. Mungkin nek arep ndupak ndurung terus tak kepruk watu ndasmu lho terus. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndurung terus nglatrekin bekti nggih, Den. Ya tak tampa to pangestuku taman ana ya. Niki sangat anggen kalon dadosaken jimat. Ora wae mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sio Mandura. Lungge nganti si Woman Durung anake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe areng lebori sayembara perang tekesi kowe wani karo si Woman Durung. Nggih. Nek ngono bener ngendikane si Woman Durung. Kene ulungno tanganmu tak bontok, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke pakunjaran. Gong, Gong, ayo, ayo Gong, Gong, sik, weteng kula ora edro. Lara kenapa? Mbok iki wong mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati edro. Lah terus piye? Ngaso sik, ngono tak ngaso dijak omongan ya. Yo, yo. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Mun sedelok. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Kampak kok solar. Duh. Bagong menapa kowe? Mboten ngerti. Ora weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok ora weteng. Enggak niki kan kula niku seneng dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep bondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa lapurane sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadeane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadeane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Nek ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus 5 Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning sadherenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Darawati kepengen nyuwun pustaka Jamus 5 Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielikake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku.
Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok Taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti sinuwun Ndarawati niku sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kanthong bolong karo bakok menungso ra tatanan dapure kaya ngono wae ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Ngonten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngino, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengle. Semar ki kere karo mbangun pura Kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi, persis. Terus kula muntap. Lah bapak e. Bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak dene kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ora usah geger konten niku, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke sayembo sapa sing cilik gedene sing ngurik adidane Baladewa. Menang bayang pustaka Jawus miang jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe liwani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak petung-petung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggale. Serada penake wetengku, Truk. Mari, mari. Ngentut mak tus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah wong Ndarawati sino gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye? Didupak saiki kok aja-aja wis. Gayamu aran wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing golek kowe ora mung aku. Nek aku wis ora jak rembugan. Sing golek kowe Kakang Garukaca. Lho. Ndara Garukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso tok jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering, menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara aku. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong lara. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garukaca ya terus nenggonono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Ih. Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong lara uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atus sapa sing aku netel? Niki, niki. Ora aku mung ngigoh kok. Aku mung nganu kok jenenge. Inisiatif kok ora arep kon netel opo Truk isengane ora. Lah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diawak bapakke. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik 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 sik. Sampeyan nek ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kong gejuk bumi ping telu. Aku metu. Gong, eh? Gejuk bumi ping telu Ndarawati sino metu nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk, nggih. Wis. Kanthi ya jer Basuki muga-muga slamet. Nggih. Nopo Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Diwas digedhlup ping telu ora metu, ha ta. Gelo. Ha iya. Ha iya ta. Heeh. Kadang kala ya seorang nganti ping telu wis mentah. Ha iya. Kowe. Kowe. Ngene kok notok iki ora. Wis, Ndara Garukaca tekan kene aja dilawan, ning pokoke adek gawe cara piye Ndara Garukaca wedi arah awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe.
Raja Rontosino dundang dong. Oke, wis rasa kuwatir sing entuk beteng. Entuk sing ayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ayo. Ketonto kowe ya, apa ora? Iki cilakane nek sing dipoto ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipoto sik. Aku arep gedruk lemah poto Rundra Gatotkaca. Ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Ora sapa ditogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenehi penemu aman-aman. Pedro. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Ini ngapunten Bagong kok sing marahi. Napa? Kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa, Ndara? Rawuh mriki. Motol sirahmu. Menengo. Motol-motol ora. Motol po macuk. Anten apa, Den? Hidro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwo Manturo. Oh nggih. Ning lek kula wonten niku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwo Manturo. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing ngorek-orek marang pasuryaning Bendoro, ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyenyamah asmaning Wo Prabu Manturo. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mabano kita pancat pun damu tak jebol dasmu untap ke nyawamu marang kayu anganing Bathara Yama Adipati. Mak teratap kula Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mabano tak pancat pun damu tak potol dasmu. Kok nganggu mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani Gatotkaca ki lande tata krama, Gatotkaca ki lande unggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe, ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Wis malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener, wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya ngono wae sampean. Loro ati kula, Dek. Kula iki wong tuwa. Lha nek omahe ndi anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Nek ati iki iki kaya ngono, ora loro ati, Dek. Madang mboten, Truk. Prek. Iya, nek sampean ae dhewe. Lar mateni mang mateni mboten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arek ati. Gatotkaca. Ora krasa aku bareng gedhe kok watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa iki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sama ajeng mateni Petruk. Yo nek Petruk niku salah, nek bener.
ini kula lara tenan dereng. Lu wong kula dirancang-rancang nganggo tombak dodo kula. Lu ngakaru ande kerasake ning bareng meng disuarani kaya ngono perih teng ati perih. Banget. Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemploke teng kawah kula niki mloya-mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Jebrene jari areng ijoli. Cap gajah duduk. Tak entendani sing teko meng cap tikus duduk. Apa wangon ya ora kuwi? Apa nepati janji? Ora ati. Mun mang badani kula. Mang badani. Ayo iki tangane gak go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatot Kaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Pun gek mang pateni ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ndara Pandhu Dewanata ya kok kowe ngapa nangis awur kelangan kowe tro genah utangku ra kesaur kebanget tenan wadani sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandhu lho Petruk wis mati nggih pun entek batrene. Ora dices mboten nonton cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rum tau munekke apa-apa. Rom tau ngunekke ndasmu. Nek nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplandur Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mula nek ora dikeplak kula mriki mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lah ndo sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Dra. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae ra usah cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae. Aku wis melu nangis lu, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapakne wis ora ana. Bapakne mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek aku anakku takon Ndara Gatotkaca iki sing ngendi? Tuduhno ya, Gong. Wis minggat wong e. Wis to? Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca iki ora welas karo kowe. Welase karo anakmu. Monggo mau omong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Ana muni anake cilik loro. Anak terpelu kok. Mau makan? Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon, anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng.
aku ya melas ya terus nak kowe mati. Ayo, wis beres pokoknya. Kari siji. Siapa? Ndoro Antarjo. Antarjo? Tandangi ya, Bang. Weh. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong, pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke. Oke. Ya kan? Salim, salim, salim. Yuk. Emang. Ayo toh. Meng ngalahke Ndoro Antarjo kok. Ndoro Antarjo ya ampoe. Ambu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Menek Antarjo teko tenan. Bagong, non. Petruk ndi? Mboten nonton. Eh, blis. Yes. Penjuto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya wae ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kowe ngowani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora nduwe aji-aji apa-apa. Ora nduwe kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jireh ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye-piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Heeh, ngaso Truk nang kon sing ya ndak. Awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe ajange dadange Bagong. Ya, ajange dadaku. Ya. Matan-tan tenane nang kene ya, Truk. Heeh. Langit kelap-kelap katon lirging sanging risang mawe gandrung Bagong nggih Ndoro Antarjo iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petruk nah goleki Petruk Petruk nanti ya Golek Ndoro Antarjo. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ono. Hah? Omong nek Petruk ora ono. Engko ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten nonton. Kowe mbudheke Antarjo. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Truk, krungu e. Kuwi omongane kae mak ana iso alasan liyane to nika wau radio ngono. Wah, Ding. Saman krungu napa? Kuwi omongan Ro Petruk. Kula omongan Ro penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk nendi? Petruk pun bali. Kuwi ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Saman golek Petruk ajeng napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidono. Ulungno Petruk. Tinimbang niku sing tak ajar. Lho. Kok njur ngembet tekan aku iki piye iki? Aku arep ajar salah apa e, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antar no ya? Kowe ndek roda ana Antare. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk ndi? Petruk ora ana domonge. Petruk ora ana. Yen ngono kowe gantine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarjo. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarjo. Apamu sing tak wedeni? Ilah dalah.
lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anak-ane piro, sing penting dapat uang dulu. Aku dadi kowe kok nantang Petro kantong bolong Petro iki kakang kowe. Petro iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kuwi lho. Fresh care. Wah, berarti sok tuku iki. Ana sisikmu mlothok tok blonyo fresh care karemu kowe. Ora guneman karo. Petro kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye? Kowe ra meneke Petro lakon tak katutke dosane. Oke, oke ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan? Antasena Gatut kok cah mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe jaja. Wila keparat adiku Dimas Garukoco Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresani iki wedi kabeh ora. Ora ana sing wani aku. Iki sing tu arep nyoba ora kagedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane atiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghiwange Semaya. Semar ki yo menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nek kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak. Aku muni ngono. Terus langsung dinai aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunake. Nalika aku nglamar bojoku karo wong maratuane ra entuk maratuane tak tamani aji-aji sirna margo laryu loro-loro. Iki arep tak gunake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sorejo. Nyakit kowe, hm? Arep tak gunake kanggo kowe. Arep jajal kowe piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandek mesti disemprit polisi. Waduh cah kae. Cah kae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake gunung jugruk segoro asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek wis abang tak dumukke gunung we jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ping tak dumukmu ngono wae jugruk ngiwa jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa bae wae. Aku ora main-main nek percara iki. Tenan aku ra goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake gunung jugruk segerasan ra meng sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ra main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumoke tang dadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo. Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ya. Jajal babi kowe nyembur sik nyembur ngono. Upasmu tokno nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna gang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela. Meneng wae. Iki margane matimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya rek kae apus-apus kaya kowe. Aku tau dikaya di Haji Semar.
iki tanggung grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lenggah iki kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimbekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora anak-anak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa kok? Wah. Asli aku ora goroh. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-bali. Ora ana mungsuhe wae tanggung grayang tetep panasmen. Canekat kok aku. Terus ta iki nek nganti warnane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Drontorjo mlayu. Ngeleng ya apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? Ah iya, Mbok. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis kok ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tau yuwane apa, Tru? Men met aja, aja. Engko nek glagepen kaya jangkrik kae rasa duwe ra. Kowe senengane wut gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Us. Patih Mandura kok Udawa. Pra pra wan Prakuta. Wan. Are tak tamani gununge. Us. Mawur ora. Dinteni kene nek kira-kira arep ngajar arek dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Ngo Sinuwun Prabu ing Mandura kon nekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng welo rupane Petruk karo Bago. Waduh, watos wetengku malah. Bentroy, nge Ndoro Prakuta. Wahai Bagong eh. Ngecewe, ngecewe. Wong kok patih kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kuwi. Mbok ya wis ben togong kuwi senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Druk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Ken apa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Rasa takon salah kok cekel engkuk-engkuk. Wak dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ambok nggih, nek iso. Nek nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Riris-riris anti lho. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Wah, wis ana manuk engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ala using tak wedeni apamu. Wo, ra minggat lakon canda dening aku sampeyan mungsu petuk kewirangan, Ndara. Ngapa tak
kira Pragota, Pragota jengkel liwat. Duwe nareswara Kresna kalanggung kalanggung tresnani marang diabanon jinawi waladan gugu karepe dhewe waduh Petro kantong bloso nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa saya ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa eh Petro kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa Nata Mandura ora mikir tak gretel nenggolo jeblok dadamu Aduh kesel kan. Walah orang ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petro kantong bolong rami gak cukup negara ngamarto gretel nenggolong jeblok metu slonong. Nenggolo gede banget metu. Murup sak obor pucuke. Hah, ini orang mulai. Neng karang kadempel mudar tenan aku. Aduh. Gong, nelok ngapura ya le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong.
monggo kowe nek mlaku e pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu geng kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petro nyunyuk nenggolo. Modar kowe. Loh, Gong? Eh? Ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar? Aku iki takon kok. Takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng mlayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Ah iya aku ya weruh. Petro kanong bareng ora minggat saka negara Ngawarta gretel nenggolo ndasmu. Kowe klepat mlayu aku bingungin jajake arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Heeh. Walah meso ora slamet, Tru. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune mung 20. Mung rindhi nganti diselip Baladewa. Untung ra konangan ya, Gong. Aku kuwi bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukang ojek. Ha iya. Lolo inenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku, Tru. Iya syukur. Iya iki. Ayo mulai saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulai cilaka tenan. Nek nah, aku nek mbangane mulai lu wong modar kok, Tru. Nek aku lho mergane ngene. Etungane kowe nek wirang, kuwi selawase urip wirang, Tru. Mergo wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek kantri manut aku luwung mati mangane wirang. Hooh ya Gong. Ha iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis klet pirang taun kene ana tangga teparo. Lah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ora iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin, isin. Mula nek manut aku luwung mati. Nek mati, mati aja sumelang, mati ki diperang telung perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama, mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga kethuke widodari. Oh iya, Gong. Heeh. Mati madya, mati madya ki disangkani saka lara. Wis warga pontroko gumantung perbuatane nang alam dunya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa karo Gusti sukmane ngramyang manggone ngebuk, manggone kayu, watu pendak malam Jemah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Heeh. Mula nek cara aku mbangane mule, terus kae, Tru. Iya, Gong. Heeh. Nek teruske pokoknya aku mati, matine mati. Nesta. Anu utama ndek. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama rasa kuatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Wis. Kowe majuani ra, Gong. Wah, aku cecok ora. Nah, aku wis trimo. Aku trimo ora mati apa-apa. Ora mati mati, ora mati utama, ora mati nesta. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin lakoni mati utama ya lakonono. Ning nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku anu pengikut. Ya wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit no sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000 berarti aku mati. Wis ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuandane kukupen kuandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya. Wis. Ya mori kok ya. Heeh. Ning nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggap mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Heeh. Dol. Kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh.
Popah yu. Wis pokoke disak dodol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep anu semes-semesan. Apa to? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijawi ra? Rasah. Kok niate dijawi ra? Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kon jero. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendho. Oh iya. Polinggis. Oke. Ya. Wis maju ana, Truk. Tak dongak-dongake wis lepas oparane jembar kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo aku mati kok. Wah, musuh nenggala ya sida mudhar tenan kowe. Ayo. Amo Suramrata, Jawamrata imbang yen padha-padha. Iki bendhoku Sinuwun Mandura ajangi jembar legane atiku. Petro nyoto pancen kendel tenan. Petro pancen kendel tenan. Wani napai kridaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mandura. Wis ora sanggah gak ngomong. Demak bengok ora. Petro teng mriki wis waguh tekaning mati. Walah dalah wis dalah apa? Nyatane wani mati tenan to. Iki Kyai Nenggala. Amake gunung jugruk segara asat. Lha iki tau nggo nyolong degan ping telu rakonangan. Padha ambuhe. Walah dalah, sayange marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Sayange cek marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Bolo Pandho iya gumulung mangung siring soto kuro tambah hongke surukati te kong sewo karapatan ipun ingkeng rokok dah wadono yayi dini kulo ngantos boten saged angen ndak akan kamurkan ipun koko Prabu Mandura wakasan koko Prabu Mandura mentolo ninggarakan Petruk kantong bolong Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kaprat sundang kontal kaprapal jayi kulo nyuwun pamampun teneng sakalangkung kathah dene kulo ngantos mentolo ngindhangaken Petruk kantong bolong krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa Petruk saya ngilani dhateng Nata Mandura Prabu Baladewa wakasan Petruk kulo tamani Kyai Nenggala kendang kaprat sundang kontal kaprapal koko Prabu wonten dawuh mestinipun mboten mekaten lampan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Petruk menika istunipun namung keladuk gecul. Remenulah sembranan dhateng sinten kemawon liwadene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos mboten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngendhangaken kan Petruk kantong bolo. Kula nyuwun pamampun tenan.
menawi para Pandhawa mboten dados menapa namung sak mangke tuwatos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta menawi Kyai Semar ngertos lampan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Kakawu Prabu Keparenga sak mangke paring pepadhang dhateng lampan menika. Kyai, kula wonten dawuh. Samangke ngaten kemawon. Panci kalampatan menika dumunung dhateng resanipun Kakawu Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jan nyatanipun kula ingkang dipun belani dening Kakawu Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Kyai Prabu Keparenga amaringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula konduraken lan kula ingkang badhe mbudidaya ngupadi dhateng Petruk Kanthong Bolong. Kakawu Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nanti dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun laturaken. Menawi tetilo mekaten Kakawu Prabu dinten sak mangke monggo pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada kula aturi nampi. Nanging menawi sak mangke Kakawu Prabu sampun kepareng paring pepadhang tumraping negari Indrawati sarana pustaka, tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Kakawu Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Inggih kula sagah Yayi, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanyaten tumuli kaparing no Kakawu Prabu kapten lenggah wong negari Ngamarta langkung biyen bosik to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta iki jur nalare piye mongko aku kuwi ndherekke si Adi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sak mangke Kyai Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati, Kakawu Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang lampah negari Indrawati, tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Kakawu Prabu kundur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Yo. Yen panjenengan kaya mengono pun Kakang mung kari manut. Kyai tumlaturi kula maring-maringaken Kakawu Prabu semangga kula aturi nampi Kakawu Prabu. Tresno sinayang mangkulo mintonaken. Dewi kramanilo pamoring sukma sinuk maya winayu ing asepe sumimpen lenging kalbu pambukaning warana ung Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabeni to Dimas. Monggo adat lupiya ingkang wis kelakon pendak-pendak pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Kyai Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse.
tenangnya kok kaya rasa gedakan iki lah kok podo pating celinguk pamantengeng paningal kaya ora tajem iki eneng opo yayaji wonten menopo Werkudara eneng opo Arjuna Maragahe matur marang pun kakang eneng opo Dimas kok Prabu Baladewa wonten menopo Gusti sing kudune takon kuwi pun kakang lho nalaripun lho lagi wayahe Prabu Ndrawati ki mboyong mustaka jamus kelima sada dikanthi marang Raja Ndrawati aturmu marang pun kakang yen to negara Ndrawati ke taman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka jamus miang jimat kelima sada nganti pun kakang geger karo Petruk Petruk tak tamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda yayi Prabu Mboyong pustaka jamus kelima sada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk lah kok iki urung ana telung kedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye ngaten to iya Setyaki wonten dawu wis kecandhak Dimas tegesipun kados pundi iki eneng Surya kembar dawu paduka kados pundi yen siap diurung tanggap mara pirsanana lelakon ingkang bakal kelakon kembar paduka Yayaji kula nuwun sewu Hari paksa kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yayaji Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun kakang ora paring mangandikan kelawan sira Dimas Yudipati Arjuna kula nten paring adawu mung siade ingkang bisa ngresiki marang asmaning Nata Ndrawati Yayi Marata sawangan kanthi netra batin utawa permana jati merga ya mung siade ingkang kawasa mresani kelawan pun kakang Maragahe sawangan sing mboyong mustaka jamus lima sada ki pun kakang apa dudu sabab Kresna karo Janaka kuwi loro-loroning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake embane kaya genik lan urupe kaya kembang lan sarine sawangan Janaka pun kakang apa dudu sing mboyong pustaka jamus lima sada kok ora bu kediwasan kok Boten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang mimba nata Ndrawati tumuli anyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi Werkudara nggih kurang ora dudu caping Kresna nanging ngatur adimu Arjuna Koko Prabu Baladewa nggih sane saturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beto pustaka jamus lima sada menika sanes ingkang rayi Ndrawati Gosek to kok udu kowe piye monggo blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye percaya apa ora Dimas Kresna kakangku Werkudara inggone wong utuh panane apa sing tak sawang kanggo mripatku ya mung sing tak percaya ilange pustaka jamus lima sada sing gawa Kresna kakangku mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing gawa pustaka jamus lima sada wujude Kresna kakangku baline pusaka ya saka kowe ora iso nggawa bali pusaka ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe pikir Werkudara kuwi wong mloho ning omongane sarwa bener. Arep Yai Prabu Ndrawati ngandhake ento sing mboyong mau dudu Yai Prabu Ndrawati, alasane Janaka sing ngendikake. Ning Baladewa arep nurat karo Werkudara, apa sing tak sawang kuwi sing tak percaya. Aku tekan kene sing ngandhi Yai Prabu Kresna, yen kowe iso madangke kanan negara Ngamarta, isin aku. Isin ora mangan nangkane gabul pulute. Ora suta aku ngaku dulur nom karo kowe Kresna. Ya
wis kaya ngene iki kahanane Arjuna. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Wis, ora perlu njaluk ngapura. Lelakon kuwi adile ming dilakoni, kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakon ing Nata Ndrawati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang, kasinggihan ngestaken dawuh. Ayo tak kanthi tindak dateng pundi. Eneng karang kadempel. Nyuwun iku, waranging Kyai Semar kena ngapa apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Nah itu lho mekaten, monggo kula dhelaken senyaki wonten dak. Kowe ning Karang Kadempel. Ndara Janaka, iya Kakang Semar. Aku ing mrapta ning Karang Kadempel, Kakang. Nggih. Mboten sah sampean paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampean. Mesti ming bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk, kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula Kalindara Baladewa wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal. Mustaka jamus kelima sada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha limatur kali kula nek mustaka jamus lima sada ical margi saking Sinuwun Ndrawati. Sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kose Kakang Semar. Aku larung mangsung nggawa pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Mongko sedaya para nayaka, para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndrawati? Sinenggo, kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing keng disawang sing gawa pusaka sampeyan mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan mboten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Menyang ning kalanggiwan agar andan moncar ong tinon ler kakonang surem sorot tetan badang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko ing Kakang Semar. Jluntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap. Yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndrawati ya. Aku ora bakal silak. Aku sagung upaya menyang ngendi dulunge pustaka jamus miyang jimat lima sada. Lah syukur nek sampean pun tanggap. Rusane iki kersanipun Sinuwun Ndrawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka jamus miyang jimat lima sada. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ndi dununging Petruk kantong bolong. Matur nuwun Den, matur nuwun. Menawi kula mekaten Ndara menika pancen satunggiling nalindra ingkang purun
tanggal jawab perkais menika Kakang Semanaku nyuwun pamit Arjuna kula wonten maring dawuh ayo nderek pun Kakang monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Durwati kang samar pamoring saka Surabaya mangsaku Semar itu wean ora gelem tanggung jawab mongko aku yo duwe gegayuhan bangun pura kencana ning nganti sinuwun Darawati makarya dhewe kaya ngopo surak ing wong kang ora seneng karo Badranaya Gus ampun kuwatir Ndara kula ing badin ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna wiwah Ndara Kresna ing Darawati den Ketuk lumembak penyukang ku mambang Dosang Wisnu Batara kang arsa nglebur wiyati Pati wonten dawuh nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa niatku mengupaya menyang endi lenggahing bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ing awu-awu langit nalika semana aku matur marang bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengin dadi nalindrone negara Ngamarta. Lah kok banjur panjenengane ninggal negara ngawu-awu langit. Nalika semana weling kelawan aku yen to bakal golekake srana nggonku kelakon penjangkaku. Wis watara sak warsa kok durung ana keterangan ing gumathok mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa. Mekaten Dewaji.
yen ora ketemu nadyan kekalangan ngubengi jagat ora pati-pati aku mandeg yen ora ketemu karo bapa begawan diwuhan kahono pati. Bumi kunjing langit gelap-gelap waton lirikin sangking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur ing anak Prabu Dewaningrat inggih bapa penemban lah kok malah sumusul marang pun bapa mboten jenak mana kula melang-melang kado di nembang jelap bangun tetap ini balumbang kalau ngerantu dateng rawo paduka bapak penban meniku persasat kadi di ngentas silam kalau babus ku mambangin silo kresno kalau nyon dawo bapak jumbo kawan apa yang ingin atur ake marang pun bapak ngon aku pengen dadi ratu neng negoro ngamarto dino samengko mongkari kentani saksi liring bawang sak umuring jagung gil lirik paduka bapak penban tahu kados mekaten dasaripun sawangen iki aran pustaka Jamus Kelima Sada iki panguripaning para Pandhawa Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada wong kang bakal gawe sirnaning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring pusaka iki ing dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamungkir Dewaningrat. Bapak penemban, bapak penemban. Upami yang pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Tumunten kula sembah kaping sewu. Kangen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu pi aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten nasta paduka bapa penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Menawi Pandhawa sampun kula tingkes, kula nyem badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake ngger anakku cah bagus. Kini donganing mung lirwowo sing kini panca pepetoke ayam mono mrak manguh ing pagagan ing lho sapa iki ana satriya bagus ngadang ning dedalan Nalindra Muda panjenengan sapa kowe dhisik ngaku Raden Janaka sampeyan sapa Nalindra ing awal langit Prabu Dewaningrat
nulonjong betul aku mungkit wadya bulus gelar sepapan wigati ini apa sih nipun Prabu Dewaning Rat Raden kepasang yuk yuk aku jengin aku kok ketemu karo Raden Janoko moro kaget tuduh no menyangan didunungin negara Ngamarta lan poro Pandowo ya gini kowe ngupo ya poro Pandowo Pandowo bakal tak tingkes Pandowo surang duwe kekuatan sabab pusakaning Pandowo diasta dening bapa Begawan Dewa kaana wujud pustaka Jamus Klima Sada. Mula panjenenganku bakal kelakon nggone lenggah dampar negara Ngamarta mateni marang para Pandowo. Terus mak batuk mata mloro ora ndedelok. Kowe nyumbari marang para Pandowo nang ngarepe Janaka. Moro kage rungokno aku panengahing Pandhawa Raden Janaka walah dalah sing edan omone macan malah keporo aku arep ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange ayo kowe dhisik tak rangket Janaka moro jajalan Arjuna kaya bubar perang iya penemban kalau sampun pinanggih kalian Arjuna saban jure piye bapak penemban kalau nyun priso pusaka menikah nyoto menopo mboten ketitik nadyan Pandhawa sampun koncatan pustaka Jamus Klima Sada nanging kadigdayan pun Janaka tasih ngedapi dapi ingkang putra kawon tanding kalian Janaka minggira tak tandangane kaya ngopo Janaka sapa Begawan Dewa kaana aku wong tuane dewaning rat kowe sing nidra pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada dasar keparo nyata
Mbok balik ke opo ora balik ke tak nggo gateng sirahmu tamu dadi kondo kowe. Singgian kokorap leduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok siadi katone Bandayuda kasinggian mekaten mungsomu sapa Prabu Dewaningrat kalian begawan Dewa Kahono larah-larahe piye krono begawan Dewa Kahono ingkang ngidra pustaka jamus kelima sada lho kok ora tak rebut nyoto digdaya sekti kalintang jayaning perang. Wis kecekel gong sing nyolong pustaka jamus kelima sada. Wis kecekel kok. Wis. Nang polsek endi? Durung nang polsek endi intine? Wis mungsuh Ndara Janaka. Lajeng kemarang paduka Kanjeng Kakawu Prabu Arjuna wonten maring adhaw. Pancen bener kang dadi ucaping Syadi. Pun ngakang wae tak kira ora keduga mungsuh Dewaning Rep utawa Dewa Kahono. Bareng paduka yuk golek jago yayi dateng ngundi wis to manuta pun kakang. Suli kondo ing ajeng kirula Petro kandung boleng kengkenging Kiai Nenggolo kendang kapracun dan kontal kaprabas jawah wonten sak tengah ing ngono kirula Petro kandung boleng diiringi ngene iki rasane kaya bungah kae. Tangane jan apik-apik. Tangane apik ning matane kurang permono. Ayo lah. Pengendangku ki tangane kok kan go ngrangkul lah ya wis kuwi. Ora iso. Ora iso mbok tembel-tembel iki anggere wis ngene iki wae. Godane tangan apik iki ngono iki. Ha piye kaya dileke ya surang guku. Sak kene. Pokoke isune ana apa-apa aku lunga saka. Moh nek ditempuke. Ya aku iki jane ngomong apa to ya kaya. Lagi susah ini malah ais ben tinggal udut lalu dia nopi yang tiba di tengah alas ini biar ngopo nanti lor kidul wetan kulor arep mulai nanti dalane mau ya jengel ngurak suwe-suwe ada yang nulungi wong ini anggere pasrah ini suwe-suwe ada yang nulungi wong anggere ada wong liwat aku arep pasang ulat memelas nggak perlu arep netes kelo ngurak duki sopo mesake ditulungi kena kanane piye karena mesti ngono kuwi nenek aku ki ora sedih asal ngono wong dulu ki wis men ane ning alas ki sak liwat ya sapa kok isa isane ora piye nasibku iki dadi kaya ngene kahanan. Oh.
leleh di ngangsak ngono kae terus rampung. Petro ngandel ora. Iki kok malah ono gendruwo nyedhaki aku. Petro aku dudu gendruwo. Lah sapa nek udu ora tepung kok ngerti-ngerti muni Petro ora ya. Sampeyan iku padha karo sing mbau reksa wis ngerti karo aku. Aku dudu sing mbau reksa alas kene. Lah sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Aku tau tate srawung karo kowe. Kapan? Dek jaman dunya iki durung ana menungsa sing urip ning dunya bangsa ning jin. Kowe tau urip karo aku, Petro? Oh, ladar. Apa kowe lali karo aku, Petro? Molas temen kahananku dene kowe lali karo aku. Walah. Wong gege. Gege. Si, tak ilang. Wah, ala bapak. Galingan. Sampean kok teng riki, Pak? Aku ngerti pesambatmu. Nggih, terus. Kowe tiba neng kene, lakonmu kowe bantu karo Semar. Ning malah kowe kena Kiai Nenggolo, kowe kontal kaprapal, kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Pustaka Jamus Kelima Sada ilang. Loh, sebabe? Dicolong karo menungso sing murang toto. Waduh ngantel orang. Aku wis matur karo Ndara Punta Dewa tak kon maring ke aku ya ngeyel. Saiki nek pustaka Jamus Kelima Sada menika nganti ilang. Niku para Pandhawa badhe apes jayanipun mboten gadhahi kekiatan tur Petro ya melu tanggung jawab. Kowe tak menehi daya kekuatan kowe iso bantu marang para Pandhawa. Sranane pripun? Aja wujud Petro. Tengah ngalas kae eneng wujuding sendang malih warna nyemplungo sendang kono nggih. Urung arep tak lereni kok ditungtung. Petro kowe wadadi Demang. Nggih. Nganggo Demang sak karepmu jenenge. Kowe tak nehi daya kekuatanku aja lunga-lunga dileneh ning Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Nggih, sentika ngestakaken dak. Iki eneng uang. Amin uang alasannya kok di iki eneng uang ya. Uang alasannya uang golek kayu, uang golek ramban. Udu. Iki cahyane sumorot gitu. Aku neng uang golek kodok. Waduh, sumorot kabeh. Eh surasan gecul tau, wis tau. Dilarani. Takonani ya nolak. Nggih, ditakoni mawon. Iki sopo namiku lo Demang Cakrawangsa. Penjenengan sinten? Aku Nalindra Ndarawati. Kok melampah-melampah dumugi ing tengahing wana Cakrawangsa wonten dhawuh. Aku kuwi butuh sewijining wong ingkang bantu lawan bot repotku. Penjenengan gadah kerepotan menapa? Ana pandhita ingkang nyidra pustaka Jamus Kelima Sada. Yen kowe iso ngrebut pustaka Jamus Kelima Sada,
suwe njaluk apa wae tak turuti Cakrawangsa menika estu sinuwun. Lho, apa aku tau goro? Tiyangipun wonten pundi kae? Ana kono kae paranono nuni nggih ngestokaken dawuh. Begawan Dewa Kaono kowe nyolong pusaka sarana lembut. Lembut ta ngungkuli banyu ora ngalahke lembuting Demang Cakrawangsa. Iki anak Prabu Dewaningrat inggih Purban. Kok doko-doko neng kono ngapa? Kula menika janjanipun gagas malah bingung dhewe. Loh, lire piye? Pendak-pendak kula majeng, perang kula kawon mundur. Kula nyuwun bantrinipun Bapak Penemban. Kula majeng malih, kawon malih mundur, nyuwun pambyantrinipun Bapak Penemban. Mbok sak menika ngaten kemawon, sae-saenan kemawon Bapak Penemban. Pusaka-pusaka Jamus Kimasada kula betanipun dados kula ora wirawiri wirawiri nya tampan ana ngger gawanan. Pinter njara langit. Kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa srayaning para Pandhawa ayo oyaken iki pusaka bali ning tanganku. Kowe lathik glesmen. Inggih sinuwun. Cekat-ceket cukat cakut. Penampil trenggiling trengginas. Trengginas. Ya tak tampa ya Demang Cakrawangsa. Nggih-nggih wae. Lah aku ki lunga sedhela wis ana sing ganteni lucu. Aja ming pusakane lajeng. Pendhitane manten ana sisan. Nyuwun pangestu sinuwun. Iki wong sing culika, culika kowe mbangane aku. Kowe ngrebut pusaka Mimbana Tandrawati. Wong culika ya dibales cara culika, mati dening aku. Ayo, kowe apa aku sing teka? Ah. Iki sapa ana wong kok kaget kok keri. Wong tuwa iki kaget ning ati jelek liwat saluran pembuluh darah. Lagi munggah ning otak lagi bengok. Mula ora padha rucanom-nom, rucanom. Ngono nek wong tuwa. Lagi ngono. Iki sapa? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, tak kira nek iki becor. Becor jengkulmu mlocot kuwi. Syukur tole kowe ijik urip. Us aja ngawu gawar ngawur. Tole-tole piye? Lho kon to, Nduk.
Eh, suwe iki aneh-aneh ora. Ayo Petruk ganti ora kowe. Syukur kowe ijik slamet tase, Pak. Piye kabare? Pustaka pun kundur. Eh, sapa sing ngasta? Sinuwundurawati. Eh, syukur-syukur. Lah terus sing nyolong sapa? Pandhita namanipun Dewa Kaona nika sakniku ngamuk. Kula mungsuh Dewa Kaona we kalah, Pak. Eh, sapa jenenge? Dewa Kaona. Wah, Wahono. Kaona. Kaona. Ah, nggo kok tandangan ya. Iki sapa? Ana wong kok megal-megal. Pangling karo aku to. Pangling ora ngerti, aku ora ngerti. Ah, pangling to. Pangling. Ah, candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling, berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok terujut kowe, ayo. Ayo. Nganggo sandangan lanang barang ki ngopo? Pun sikap kados mekaten. Adem. Adem menika ora ya ora njur kaya ngono lho sampe naik dhewe ora. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kangkas menika sembrono. Eh Durga, kula wonten Jawa ngapa kowe? Madosaken teduh para baju barat. Goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye? Sing Sukerta iki pirang-pirang. Ning sing tok jangka kok mesti para Pandhawa ya bali. Bali aja ganggu gawe. Kula warga kene sing lagi duwe gawe. Sing wadya balamu sing picak dituntun, sing limpa digendong, sing bisu dijawil. Kabeh digendong jak mule. Ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat. Ah aja takon dosa konangan Semar lak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakak. Ibu kok sampun racot kados mekaten bali nggih Dewa Srani bali konangan Kiai Semar ngrekoso malah urip awake dhewe bali kabeh wadya bala jaman tu gustiku mundur kewirangan benda ayo belak noh Kudoro wadya bala dandang mangure Jaramaya ya ora nggawa bali kanca-kancamu deplok ndasmu gagelak limpamu Thank you.
kerso madangi jagat kok mungu-mungu paneng saku caeng wukir marbababang sumirat kena soroteng suryo mekolan gunung gunung pun paripurna cariyosipun mugi-mugi tansah pinayungana karaharjan pinayungana katentreman pinaringana berkah saras sambukawisipun manggihya ingkang langkung sae yo kula warga Pak Arianto tansah pinakikantuk rida saka ngersaning Gusti Yang Karya Jagat kula sak kanca menawi nelepat nyuwun pangapunten lan pribadi kula ugi menawi nelepat nyuwun pangapunten gandeng sampun mituhu dawuh pangandikanipun sampun maripurna kula nyuwun pamit mugi-mugi nir ing sambikala sura sudra janing kang rat sobrasta taping kula dharmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih lho.